kaya ana sing sawetara aku lali le ngaturke. Napa? Iki ora mung ana Bening Multimedia. Bening Multimedia. Ora mung ana Apri Pro Audio. Apri Pro Audio. Ora mung ana Bahana Campur. Bahana Campur Sari. Dadi iki singgasanane temanten. Nggih. Sing sesuk kanggo mini suda temanten. Iki saka Tunjung Dekorasi. Dari mana Mas Kidul? Dari Genuk napa Wuryantara niku? Pak Darto apa iki? Genuk. Genuk Wuryantara. Nggih, maksudnya kan sewaune kan enten Wuryantara kita, ya. Nggih. Terus sak menika domisili pindah Genuk. Pindah Genuk. Iki mula matur nuwun sanget Pak Darto ingkang sampun rawuh pun numbasne jeruk. Numbasne jeruk wis dikemas dadi banyu. Ayo. Diperes. Ya. Matur nuwun Pak Darto karo iki kok ada juga cindera mata dari Mua Tunjung. Weh, iki sing entuk sapa? Ya iki kok gur siji nek dienggo bareng-bareng. Apa sedang? Abi tekno sing maringi gur siji. Kudune ya Jiro Lupat mo. 6 lho kudune. Ya iki kok pokoke dienggo bareng-bareng. Oh ngoten. Telung Kintenan dino, ya. telung dino ya. Telung dino. Terima kasih Pak Darto. Ya, muga-muga muane lancar. Dua lolo aku kur gremain Mogyanto berkah ing Tumben ki mau kok do senggake do sompak banget. Oh kompak. Kompak kok sompak. Sompak. Kompak. Jane ya mung siji ning Napa? Rening Pandayawarane saka Apri Pro. Apik saya tambah apik. Apik sone. Iki mergo apane nek suara apik iki mergo apane? Sone. Ya ora. Lah apa? Disele no. Lah kok iso? Lah ki nek ora nek disele apa ya gek muni? Oh iya ya. Bener kowe. Kowe wong ngendi ta nak tek Aku? kaya anu yemu tek kaya ketok mbajuk ngono iki asline ngendi kowe? Tiang tepus, Mas. Oh, iya Nggih. desa meneh. Iki wis. Lah nek mriki enten oseng foto rokok mboten? Apa? Oseng foto rokok, ngerti ra? Oseng foto rokok kuwi apa? Kembang turi. Oh kembang turi monggo Pak Parno nggih. Mengki kula sukani oseng foto rokok. Mbah Surat. Pak Surat monggo wilujeng dahar nggih. Nek nggonku foto rokok kuwi kembang turi. Oh nek nggonku nek foto rokok ora dioseng. Lah dikawakno. Dikondang. Kowe iki ndak. Kok ngerti malah. Lah kulino lho sampean to. Kulino apa? Ngundang foto rokok. Ora saiki ya. Engko kek mawar biru aturno ya. Nggih. Bose sing ngersake. Belam
Foto-foto wijene. Boten, senes foto. Maksudnya niku moto. Oh, moto. Moto sing dienggo masak ning omah. Betul, ya. Sugeng rawuh Pak Di. Pak Di Monggo. moto. Mugyanto kahing witi Nggih kinarya donganipun Siat Mojo tepat.